صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بالعمدي والخطأ وقطع الأعضاء المخطئتي أو تعين تياتي وأمرهم بقتل أنفسهم علامة لتوبتهم نكيل حكم حكم بني إسرائيل dari kitab Taurat memang tidak ada apa kebijakan terlalu keras karena wong Bani Israel wonge kayel waqot ngil aqo ilan ada aturan hukum kan diketok anggota badane al mukhti ati kang luput aqo ni karepe zakar kapan terjadi zina ketok kontrole Ata ayuni diati atawa den tentokake ning diat diat niku tebusan atau denda wa amrihim lan den perintahing Bani Israel dikai masdar wa amrihim lan den perintahing Bani Israel bi qatli anfusihim lawan mateni pribadine Bani Israel itu sendiri tegese kon bunuh diri manakala wong Bani Israel melakukan dosa sing sampai kutul had dosa yang berhad maka harus bunuh diri artinya bahwa istighfar tidak bisa untuk menggugurkan dosa yang Bani Israel nek umat Muhammad masyaallah murah astagfirullahaladzim minyatubilek rampung pun alamatan dengan bunuh diri itu alamatan halet dadi atau kelawan dadi tanda tenger li tobatihim maring tobateng Bani Israel artinya betapa agama kita samkhah hanifiyah samkhah murah bijaksana dibanding dengan hukum-hukumnya Gusti Allah di dalam kitab Taurat yang diterapkan kepada Bani Israel wa qala ngendika sapa Gusti Allah taala maulur Allah yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra yuridu ngarepaken ngersaken sapa Allah Gusti Allah bikum ing sira kabeh anyusra ing gampang wa la yuridu lan ora mengendaki orang ngarepaken sapa Allah bikum ing sira kabeh anusra ingkang elan dipermurah hidup kita hukum-hukum kita wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bu'istu bil hanifiyati samhati bu'istu den utus sapa ingsun Nabi bil hanifiyati kelawan agama kang hanifiyah cenderung maring barang bagus hanifiyah as-samhati tur kang murah hanifan muslima mailan ilal khair dari tafsirannya Hanifan Hanifan atau Hanifan itu mainan Hilal Khoir Hanifan muslimah Hanifan itu cenderung maring barang bagus Hanifan
Bu istu den utus sapa ingsun bil hanifiyati kelawan agama kang hanifiyah. Mailan ilal khair cenderung ke arah bagus. Asam hati tur murah. Akrojang taken hu ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad. Wa gairu hulan jane Ahmad. Warwalan ditaken sapa Ma'marun Imam Ahmad. Ngan kota tata tinarito saking Imam Kota Dah annahu kola utiat adil ummata utiat adil ummatu talatan la yu'toha illa nabiyun kana yukalu lin nabi idhab falesa alaika jarohun. Assalamualaikum. Anahu ke kota Dah ya. Berarti kanjeng Nabi. Anahu teman satunya kanjeng Nabi. Iku kolang niko sopo kanjeng Nabi. Oh tiat den paringi. Sopo hadigil umat tu ikila umat. Den paringi salasan ing perkoro telu. Lam yuto kang ora den paringaken. Lanjut kang ora den paringi hak ing salatan sapa ila nabiyun. Sapa ila nabiyun kejaba kanjeng nabi kana kang ana. Sapa nabi iku yukalu dikatakan diomongkan. Lin nabi maring kanjeng nabi apa sing yukalu apa idhab falesa alaika. Jarokun harojun jarok harojun terkibes yang bener kitab niki kita pangen sebab tak kenapa niku syairan nak luput terkibe bundar. Seorang lagi otiat den paringaken beten paringi sopo hadil umatu ikilah umat den paringi salasan eng perkara teluk. Kita umat Muhammad diberi tiga perkara oleh Allah yang itu tidak pernah diberikan kepada umat lain. Lam yuto kang ora diberikan kang ora den meaken. Lam yuto kang ora den weiha ing talasa sapa ila nabiyun kejaba nabi. Kana kang ana sapa nabi one kuyukalu den ngendikaken den katakan dipertanyakan. Lain nabi maring kan nabi fangile yukalu apa sing yukalu irhab falesa alaika harajun irhab lunga siro mangkata siro falesa mongkoronono iku ngalaika ingata siro he nabi apa jarohun kerupekan atau dosa. Jadi wis tau ripo sepenak wis kono atau standar standar hukum. Orang-orang larangan apapun saja kecuali melalui hukum-hukum yang hanifatus samha, hukum yang cenderung memperbaiki manusia dan hukum yang murah yang diterapkan kepada umat Muhammad. Misalkan hidupnya bebas mulanya idha falaysa ala gajarakun waqala ngendika sapa Gusti Allah lihadil umat imbaling ikilah umat wa ma ja'ala alaikum fiddin alaikum fiddin min haraj. Sering gue langsung ngomong nih kalau tamu agama gampang abang, agama gampang orang bisa sebisanya orang mampu semampunya terlalu gampang agama Islam untuk umat Muhammad sehingga Gus Salam menyatakan secara tegas wama ja'ala alaikum fiddini min haraj wama ja'ala lanoran datiakan sopa Allah alaikum ingatasi sirokabe fiddini dalam agama ini orang datiakan min harajin saking kerupakan kesempitan rupak atau sempit tidak ada rupak tidak ada sempit
nanggone agama Islam kita. Wa kana lan ono apa sa'an sasan-sa'an nganggo titik telu asal kata dari sya'nun. Wa kana lan ono apa sa'an situasi lan kondisi. Iku yukalu den omakan lin nabi maring kanjeng nabi apa sing yukalu apa anta sahidun ala qaumik anta tesiro e kanjeng nabi anta tesiro ibu sahidun sahidun kang nekseni ala qaumika ing atane qaumira wa qala li hadzal ummati litakunu syuhada wa qala ngendika sapa Gusti Allah lihadir umat di maring ikira umat nang Quran lihadir umat di maring ikira umat pangandikan yang Gusti Allah litakunu suhada ala nas litakunu supaya ne ono sapa sira kabeh umat Muhammad iku suhada ada di biro-biro saksi ala nas sing atre menungso keterangan umat Muhammad bakal didadekna saksi mengkonang ngarsane pangeran atas umat-umat yang terdahulu. Kita umat yang terakhir dari sekian banyak jajaran kenabian. Tapi kenapa kita didadekkan syuhada ala nas? Kita didadekna kesaksian konekseni atas pelanggaran mereka, atas kelacutan mereka dan seterusnya mengkonang ngarsane Gusti Allah mergo ke bocah ngidul maning lunga apa ke bocah sih minggat apa sih ora mbok minggat. Kenapa kita umat yang paling terakhir kok mengkonang kon landratan yang Gusti Allah kita kon jadi saksi atas umat-umat yang terdahulu dipahalin dan utak murid. Al-Qur'anu yasjana ngerti kaya mahasiswa setiap aku moni ditulis sepet pinter wajani Al-Qur'anu yasmun niki angger kuliah atau ngaji teng Timur Tengah niki semua keterangan ditulis ya kudu bisa nulis syarat Al-Qur'anu yasmulu ala salasatin Qur'an mengku memuat tiga perkara. Orang bahasa Arab ya tulis bahasa Jawa nih. Al-Qur'anu yasmulu ala salasati khisolin. Qur'an memuat tiga perkara. Satu amba uma qablakum. Cerita-cerita tentang sebelummu. Tentang Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud dan seterusnya niki dimuat nang Quran. Amba uma qablakum. Cerita-cerita tentang apa yang terjadi sebelum kamu hai umat Muhammad. Yang kedua akhbaruma ba'dakum. Dalam Quran yang kedua memuat berita-berita setelah kematianmu. Setelah kamu berarti setelah kematianmu. Ono dina kiamat, ono hisab, ono alam maksar, ono surga, ono neraka. Yang ketiga al-hukmu bainakum. Quran memuat hukum untuk kalian. Lihat tengriki terjawab nanggon ayat nikau litakunu suhada ala nas. Kamu kabeh umat Muhammad engkau kon dadi saksi tentang pelanggaran yang Bani Israel, pelanggaran yang umat-umat yang terdahulu. Apa kita tahu? Tahu sebab kita paham apa yang dicantumkan di dalam Al-Quran. Nah, ini jawabannya. Al-Quranu yasmulu ala salasati khisalin. Quran memuat tiga perkara. Siji amba umma qablakum. Cerita-cerita tentang sebelum kamu. Tentang Nabi Adam, Nabi Adamun Idrisun Nuhuduma dan seterusnya sudah termuat makanya kita tahu. Yang kedua akhbaruma ba'dakum, cerita-cerita berita setelah kamu.
Yang ketiga al-hukmu bainakum, memuat hukum. Jadi hukum hanya sepertiga Quran. Yang dua per tiga cerita-cerita dan sejarah. Bukan kau terusakan. Nitakunu supaya ini ono sopa suruh kabeh kusuh ada di biro-biro saksi. Ngalan nasi ngantai para menungsa nanggone lantrat yang kusuh talo mengkoh. Wakana lan ono apa saan situasi dan kondisi iku yukolu dan omongaken iku yukolu dan katakan lin nabi maring ganti nabi apa sing yukolu sal tukti sal tuktok sal njalu kosiro nyuhuna siro sal njalu kosiro tuktok mongko dan baik dan paringi sapa siro wakala ngedika sapa Gusti Allah lihadil umati maringi kila umat udmu niat tajib lakum udmu putun tongau siro kafe ningsun astajib mongko bakal ngijabai sapa yang sun lakum yang siro kafe buistu bilhani biati samha lutfan bidomil lam masukito lutfan kelawan alus atau alon-alon lutfan kelawan alus alon-alon lemah lembut satu arti la palutan bidu milami klanten to mahlamilu wa sukuni to ilan den sukun to ailut wa bilogatin lan iku kesupotin dalam logat bi fathihima utawi kalimat bi fathihima kelaman benten fathaeng lam lan to latofan bisa lutfan bisa latofan wa walogatu rafi wa huwa utawi wa wa utawi bi fathat bifat kihima atau balna maring asini wawaw tilutan atau latofan iku lugatun merupai iku lugatur rofati iku lugatur rofati lugat kang maknane lemah lembut warif kilan alon terserah niku padu mawon lo iku lugatur rofati lugat kang ya iku lemah lembut marifki lan alon wafasara nafsiri jemu nabi kuli kudu ditaati fil adi fasara nafsiri hu ing lutfan sopal mutakallimuna biro-biro ahli baca atau ahli bicara ilmu kalam sopal mutakallimun sopal mutakallimi oh lulung ini duduan jumhurul sopal jumhurul mutakallimin perkumpulan yang biro-biro wongkang ahli kalam arti nilpan ada bi kholuki kudratit ta'ati atau bihalki kudratit ta'ati kelawan makhluk kang yaiku mampu berto'at atau khuluki bihuluk bimani sifat boleh bihuluki kudratit ta'ati kelawan sifat kemampuan berto'at fil abdi ing dalam hamba menungso lutfan wa lutfan wajudan lan loman wajudan lan loman bahwa te maknanya judan equal ngatau pemberian cangkung nyahnyo ngala ikhya'i khaliqati ikhya'i bisa bimakna masdar ahya' bisa bimakna jamak hayun hayani ahya'un nambiran tetap sirani terserah tinggal pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Ngala ikhya'i khaliqati ngatase nguripaken khaliqatihi lutfan wajudan ngala ikhya'i khaliqati ini kembali kemarin ke Kanjeng Nabi ini sifatnya Kanjeng Nabi lutfan wajudan ngala ikhya'i khaliqatihi ingatase ikhya nguripaken kedadian yang Kanjeng Nabi akhya bisa ikhya bisa akhya iku jamu hayin jadi jamahnya kalimat hayun
Al-Masdarun Oto Tati Masdar Walau Tengala Iku Lita'lil Itu Dumau Talil Bisa Akhya Yuki Ikhya'an Masdar Bisa Hayun Hayani Akhya'un Wa Pasaruhu Ala Kilehima Wa Pasaruh Wa Qasru Wa Qasruhu Wakasru itu mengkosor diperpendek. Wakasru itu memperpendek atau mengkosor. Kalimat ahya. Ngalah kalimat tehima. Gen-gen. Jamu hayin atau masdar. Anggar masdar akhya yuki ikhya'an iku masdar ikhya'an iku masdar merupakan akhya'un iku beberapa kehidupan jamu hayyin padahal akhbaro yukbiru ikhbaron ngabarakan anggar khobarun khobaroni akhbarun beberapa khobar kayak niku wakos rati mengkosor kalimat akhya ngala kalimat ngala kilai gimangate karo-karone nah kena kono rujuk gantung karo-karone jamu hayin karo masdarin ala kilai gimangate karo-karone jamu hayin atau au masdarin maka suhu iku lil wasni krono wajan sair lutfan wajud dan ahya khalik Kandur bersaiz berarti Boes itu Orang-orang turut juara tadi Boes itu bilhani biyati samang Ini karena wajan wajan syair nih bon Wa matakatu'u illa nusatun warodat Min makri iblis fahdar Su'afit natihi wa matakatu'u Wa matanatu'u Wa matanatu'u ranono utawi jerok-jerok na perkara Tama'u ata'amuk wa matanatu'u Lan oranono utin jerok-jerok na perkara Ayita'amuku Tegesin jerok-jerok na perkara Rungok na kewong sing sering was-was Niku mergo ta'amuk kepengin sah, kepengin ketampak, niku dadi tamuk, akhirnya kepleset malah. Sonatnya jadi jerok-jerok nangis apa adanya saja, aja merdi-merdi ketompo, aja merdi-merdi khusyuk, pun apa adanya saja, ngomong malah kepleset. Begitu jerok nyerona perkara, jin langsung campur tangan, ketemu nih di was-was. Maka biasanya penyakit waswas niku temarat nang ngene wong sing kurang paham karo hukum. Akhirnya merdi-merdi ketampa merdi-merdi ya kuwi memaksakan diri. Wa matanatu ora ana uting jerok-jerok nang perkara aita amku tekan jerok-jerok nang perkara illa nusatun kejaba kerusakan. Nusgah niku mafsadah. Ilanus gatun kejaba kerusakan warodat kang teko apa nusgoh min makri iblis saking sandu pajaning iblis fakdar mengkong hati-hati siroton jaga sirot su'a fitna tinggi ing elekeng fitna ing iblis pamatanat Tu'u illa nusatun warodat Min makri iblis Fakhdar su'a fitnati Ini ku syairan Bismillahirrahmanirrahim Warodat kang tumoko Apa nusghah Kerusakan itu Bentuknya dadi was-was Min makri iblis Saking sandupayan yang iblis Mula sebab itu Fakhdar mengkong hati-hati Siroton jaga siroh Su'an fitnah tinggi ing elekeng fitnah ing iblis Fa'inna umong kotaman satunya iblis Iku aduun dati mungsuk laka kade siro
adawatan adawatan kelawan permusuhan amatan secara keseluruhan turu dimungsuhi melek dimungsuhi di mana saja mereka akan ganggu kita untuk kita melakukan dosa. Adawatan kelawan permusuhan amatan secara umum kodimatan kang wis kait biyen kait biyen memang dari janjine la awiyadnahum ajmain illa ibadaka minhumul mukhlasin badhe kula ganggu hamba paduka Gusti cara fisik dadi penyakit cara moral dadi bejat cara lakon yang urip kejeglong-jeglong illa ibadaka minhumul mukhlasin kejaba hamba paduka kejaba hamba paduka sing jujur ikhlas lencang lillahi ta'ala lan niku kula mboten wani ganggu niku kata iblis waktu itu begitu. Ngamatan kodimatan kang wisue kodimah kuno kodimatan kang wisue ketbien awet Nabi Adam bah kita diganggu mereka. Mula sebab itu fatahidhu moko ngalapa siro tumandango siro hu ing iblis udwan datik nengudwan ing permusuhan laka maring siro fatahid moko ngalapa siro hu ing iblis ngudwan ing permusuhan laka kadwe siro ngudwan ing musuh laka kadwe siro maka cancu tong lawan mereka karena ngoten. Mungsuhi fi ato idika ing dalam bira-bira akidah siro wa afalikalan bira-bira penggawaan siro wa kun ngala khadrin minhu fi majami akhwalik wa kun nantadyo siro dadiku ala khadrin ngatase ngati-hati jaga minhu saking iblis fi jami akhwalika ing dalam sekabane per piro-piro tingkahiro jaganan dirimu dari gangguan yang iblis kapan saja di mana saja. Pokok kalau mau ke teman-teman ngendika sapa Allah Gusti Allah taala manur Allah inna syaitana lakum aduun fattakhiduhu aduwa inna syaitana teman setan setan niku kata sifat bukan nama makhluk padha ora paham wong-wong kiai beberapa paham. Setan itu kata sifat cara Jawane bajingan. Satona bahwa setonun isim sifat musabiat. Makhluk yang melanggar hukum, makhluk sing kurang ajar niku bahasa Jawane bahasa Arabe seton. Bahasa Jawane niku bajingan. Sekali lagi seton bukan nama makhluk, nama sifat. Yang persifatan seton bisa iblis itu mesti jin, menungso, hewan, situasi dan lain sebagainya. Ada apa antri? Setan niku sifat, bukan nama makhluk. Makhluk yang melanggar hukum, makhluk yang brutal, bahasa Arabnya setan, bahasa Jawanya bajingan. Bisa setan dari iblis, setan dari jin, setan dari menungso, setan dari hewan, setan dari situasi. Maku nggak maku terus bengkong. Setan padahal sing kujuluk sing maku tuli. Pendele toklek, pakune paku kuna, kayunya nuatos. Mbak bengkong atau mencolot malah ngomong setan dengan ini. Niku setan dari situasi petik digula malah ngising setan kowe bocah domong malah menjelik setan kira. Setan menungsa setan hewan sampai kutur setan paku bengkong jadi setan cara Jawa ini bajingan mulia ngger a'udhu billahi minas syaitanir rajim sudah tercakup mencakup berbagai musuh-musuh kita a'udhu nyuhun keporuk sayingsun billahi Gusti Allah minas syaitanir rajim dari setan iblis, setan jin. Setan itu kebrutalan bahasa Jawa ini. Setan itu sifat brutal. Dari kebrutalan iblis, kebrutalan jin, kebrutalan manusia, kebrutalan situasi dan lain sebagainya. Kayak ini gue karpe. Bismillahirrahmanirrahim. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhu aduwa waqad ada abaka
Lakot ada patak itu aduan. Pakot ada mau ke teman-teman memusuhi adalah. Pakot ada mau bang lakot ngadalan teman-teman memusuhi. Ada sapa iblis abaka ing bapak iro. Ada majo Nabi Adam. Lambia Nabi Adam dirusak. Uskun anta wazaw jukal janata. Uskun anta wazaw jukal janata. Makula sampai kudur hodan. Bertempat tinggallah, nikmatilah Adam dan Hawa di surga ini. Tapi dengan catatan bala takroba di sajara tafatakuna minal zalimin. Wajah pisan-pisan mendekati witkie. Ngokwe tadi melanggar hukumku. Lah diganggu nang setan bentuk kayak iblis. Diganggu rasanya enak dan sebagainya. Kau germaan bakul tinggu dan dikwe abadi lan langgeng nang surga lagi terpaksa lah. Dari situlah pertama pemraktekan dari sumpahnya iblis lah. Oh wiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Badai kulo ganggu hamba paduka secara fisik, secara moral, secara laku yang urip. Yang diganggu pertama adalah Mbah Adam karo Mbah Hawa. Diganggu sehingga melanggar memakan buah kulti, terus diusir atau dikeluarkan dari surga. Gangguan yang kedua, Qabil mateni Habil. Qabil dileboni atine akhirnya membunuh Habil dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad adalan teman-teman memusuhi sapa iblis abaka ing bapak kira Adam ya Nabi Adam. Titik tanamu turu sapa sira wala ya namunan ora turu sapa iblis ngangkat saking sira. Kita turu mereka tidak tidur maka selalu godang ganggu kapan saja. Wa taufululan pisau kelalen sapa sira e menungsa. Wala ya fululan ora kelalen sapa iblis ngangkat saking sira. Lam yajal mujtahidan fi alaqika. Lam yajal ora gingsir ateges terus menerus. Lam yajal terus menerus bahasa sini. Lam yajal ora gingsir ateges terus menerus. Sapa iblis ora gingsir iku mujtahidan berusaha sekuat mungkin. Ana iku mujtahidan berusaha sekuat mungkin istihad fi halakika ing dalem merusak sira e manungsa fi naumika ing dalem saat turunira nyedi ganggu wayak lati kalan di saat melakira wasirri kalan nanggon rahasia sira nanggon tempat sepi wa alan nyatika. Bismillahirrahmanirrahim fi halakia fi namge wa alan ya wa alan alaniyah tiga lan terang-terangan siro sirika wa alaniyah in dalam sembunyinya siro wa alaniyah kelan terang-terangan yang siro terbuka yang siro falzam mongko netep na siro kolbaka ing hati niro ma'rifatahu ing ngerteni iblis wal hadrolan ing jaga diri ngati-hati minhu saking iblis fil hakin dalam perkara hak wal batil dan perkara batil. Sembahyang hak iblis mlebu, sodako barang hak iblis mlebu, agallah wabar hak khusubahan bahwa bar begitu bar pun ketayangan hatimu kemutan ini kemutan masuk dia fil khairi wasar di saat kita lagi apiknya diganggu. Jat lagi elek ya diganggu apalagi elek. Bismillahirrahmanirrahim. Lahiran dalam lahir wa batinanan batin fi kulli ma'in dalam sekabahan yang perkara da'aka ilaihi da'akang memusuhi sopi iblis ka ing siro ilaihi maring ma' atau kulli ma' minnal khairi saking perkara bagus diganggu sedekah diganggu ben riya. Puasa niku perkara bagus diganggu kon ngalu Allah. Nikulah mereka masuk di saat kita lagi melakukan kebaikan dan di saat kita melakukan kejelekan. Nah, wal khadar minhu fil haqi wal batil.
wal khadaralan iku wajibe jam lan ing ati-ati jaga diri min saking iblis fil hakin dalam perkara hak wal batin bila ghaflatin kelawan tanpa kelalen ngangka saking sira mereka kemutahan baik waharib waharib lan nglawano merangono sira waharifa ala yufailu mufalatan wa fi'alan wa fi'al fa huwa mufailun wa dhaka mufalun fa'il la tufa'il harib atau kata dari haraba yuharibu muharabatan wa harib lan merangono sirahu ing iblis biasa dil muharabati fa'ala yufa'il mufa'alatan haraba yuharibu muharabatan biasa dil biasa dil muharabati klan bangeteng permusuhan wajahid dan teman-teman sira menjaga diri menemanan untuk menjaga diri oh ing iblis biasa dil mujahadati biasa dil mujahadati kelawan banget-bangetnya teman-teman mujahadah penjagaan diri teman-teman sesuatu siran ing dalam tingkah sirah siapa halian niatan dan tingkah halannya zahiran ing dalam tingkah zahir wa batinan tingkah batin bikul lima ing dalam sekaban yang perkara adakan memusuhi sopo iblis ka ing sirah atau dangok kamu tengah ngajak kok dah akan ngajak luput dah akan ngajak sopo iblis ka ing sirah ilaihi maring kul lima minal khairi saking perkara bagus wasari dan perkara elek dah mengajak walil muwaswasin waswasa yuwaswisu muwaswasatan fahuwa muwaswisun wadaka muwaswasun muwaswisun walil muwaswisina lan iku kade wong kang waswas walil muwaswisina lan iku kade wong kang waswas setanun utai setan yadhaku kang guyu sapa setan ngalihim ing atase muwaswis wong waswas diganggu setan bentuke jin yuwaswisu fi suduri nas minal jin jin gawe waswas ing atimu ngger ketemu kan bolak-balik Allahu Akbar Allahu Akbar maning atau kadang lawis wis wudu sak munggah pesolatan balik maning wudu maning drap salat ana ngangkrak bali guyu lah sing gawe waswas niku jin yo waswisu fi suduri nas minal jinna mulai kita jangan sok ngikuti waswas sing jin wong waswas niku hukume dosa karena mengikuti komentarnya jin kowe dikejusi we gombril telu apa papa telu wis kene bae ro kang aja kae gedhe kowe telu apa papa telu dibalekna malah sing kurang aku papat apa lima papat papat dadi ora bingung kowe nang kon terkangate rengatne salat sampean nang diotak atik atine bismillahirrahmanirrahim min akhari walil muwaswisin man malil muwas mu musaw kebrek ke kalimat ke apa salah kalimat ya mu muwaswisin ya bener walil muwaswisin lan iku kade wong pira-pira wong kang waswas setanun uti setan memang setan sing gawe waswas bar waswas jet haku setan uti setan jet haku kang podo ketawa guyu sapa setan ngalaihin ngatasi muwaswisin wayastasi ulang ledek katanya pelekno sapa setan bihim ing muwaswisin yukalu den katakakan lahu kadue setan apa alwilhanu jin wilhan niku sing sok mlebut teng atine menungso ndadekno waswas ragu-ragu ini itu ya pora mangkat apa ora batal apa ora ki mau ngentut apa ora niku wilhan mlebu maring atimu mlebu aja gawe jeneng anak wilhan wa jeneng jin sing pekerjane gawe waswas sing atine menungso
apa sing yukalu al-wilhanu jin setan jenane wilhan pakot asara lan teman-teman isara sapa musonep ilaha zamaring ikilah ilaha zamaring ikilah niku wau waswas ilaha zamaring ikilah waswas atau setan bikali kelawan pangantikan yang musonep intas tami kolahu fima yuwa sewisuhu anasakun ra'alahu tarjibi khaybadigi intas tami lamon ngerungokna sapa sira patuh intas tami lamon amrih ngerungokna sapa sira kolahu ing ucapaning setan iblis kolahu ing ucapaning setan pimain dalam perkara yuwas visukan gawe waswas sapa setan hu ing mak autasma ngatope maring entasma lamun amrih ngrungokna sapa sira kalahu ing ucapaning setan pimain dalam perkara yuwas visukan gawe waswas sapa setan hu ing mak autastami atau amrih ngrungokna sapa sira anusara yen lagu tarjebi khibati tekas dengakan sairane entas tami kau lagu pima yuwa entas tami kau lagu pima yuwa swisugu anusara yen lagu tarjebi khibati ki anusira yen atau menesakati bentuknya pendapat kang yo iku pendapat mau niatimu tadi kue kaya baik kue kaya baik selalu niku tengah timu be kue anu baik anu gen niku nasirohin menasekati bentuk yang pendapat lahu maring mak tarji umong kau bali sapa sira biokhoi batihi kelawan ketutupeng mak biokhoi batihi kelawan ketutupan yang mak ayo pikir mani tegese kaling-kalingan yang mak Pak Inal Wasa Wisa Wanahwa Minas Subat Pak Inal Wasa Wisa mongko teman setune piro-piro wasas Wanahwa halan sepatan yang wasas Iku Minas Subuhati Minas Subuhati atau Subuhati saking piro-piro perkara Subhat lima kono keterangan ruya kantin ditaken Ngan Ibad Ibni Tamimin saking Ubad Ngan Ubad Ibni Tamimin saking Ubad bin Tamim an ami kicinari kertinarita saking pamane Ubad bin Tamim kolang dika sopo ngan ami kolang dika sopo ami mungkin udang salah kolang dika sopo Ubad bin Tamim kolang dika sopo Ubad bin Tamim saka ila nabi Arjula yuhayiru Saka wadul sopa amihi Saka lapor sopa amihi Kaya terjadi wong wadon sing padha paham ngentut apa ora aja dikokeni ora asal tidak bersuara dan tidak mambu ngentut wong wadon iso jengking katanya puas niku bukan tut ki pahami mimpin aja dadi waswas wis wudu katanya kaya ngentut wudu maning kujruk kaya jenane Bungis uduwis ketone kaya ngentut yang ketone kaya kok diikuti ini kok dipahami keyakinan kita Bismillahirrahmanirrahim sakawadul sopa amihi ila rajulin aja buatan kepanggilan beri sakawadul lapor ila rasulillahi maring rasulullah s.a.w sopa rajululaniku sakane nang buri kolang dikasapa amihi saka wadul ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam sapa rajul seseorang yo khayilu kang entut sapa rajul ya yo khayalu kang den gawe bingung sapa ilahi rajul tentang entut yo khayalu kang den gawe rekat kang den gawe bingung sapa ilai rajul fi sholatin dalam sholat yang rajul
Oh, kepanggilan konten sehun ya Allah ya Rabbi. Salah. Panggilan konten sehun kok. Kok ya lu kang ayo khayilu kang gawe bingung ilahi maring rajul fi salati dalam salat rajul apa sehun sesuatu ana panggilan nang buri niku. Yo khayilu bingung. Ana mana kan yo khayilu gawe bingung. Ilahi maring rajul fi salatin dalam salat yang rajul apa sing yo khayilu sayun sesuatu terus si rajul itu ayak tongu salata ayak tongu asalata ana temedot sapa rajul salat yang salat yo khayilu niku di mana sing luas ngeten kayangan tut yo khayilu kayangan tut. Di mana ni kau kepenak? Yo khayilu gawe kaya kaya atau membingungkan nilai gimaring rojul apa sayun fi solat tinggi ayak tau ono to memutus sopo rojul. Terkibara kepenak ke? Nanggan? Ngan amihi saking pamane Ubad bin Hatim kalang dika sapa amihi saka ila rasul bener sapa rajulu yukhilu atau yukhayilu kang bingung akan ilahi maring rajul fi salati apa sayun sesuatu isi kebingungane ayak ta'u onoto medok memutus sapa rajul as-salate ing salate aki sholat keruku tak pus kayangan tutelik terutama seni tewadon ini kelanong orang pati ya jeneng kayangan tut wis dudun tut asal orang moni lan orang mambu kayak gue itu orang batal sholatnya ini gue hukum pake ngetan ini kita aneh hadis ini ayak tongu ono to mutus sopa rajulah sholat yang sholat kola kolang dikosopokan di nabi lah orang perlu mutus sholat terusna sholatmu tapi kaya nanti terusna sholatmu aja kaya angel bantu nih terusna sholatmu tapi ini ngapus orsa tapi yang angel bantu kampleng yang gue nih jadi percaya ke rumah swasing setan kok jadi kaya biasanya ngeru kok nih dong dan yang kaya ngentut wis toh kaya terus nangkanya udah makan hatta layasma nih salatnya hat kola kola nanti kecepatan dari Nabi lah orang perlu memutus sholat terus nang sholatmu sholatnya hatta yasma'a sehingga ini kerungu sopa rajul sultan ing suara aho ya jidwa kawa menemukan sopa rajul rehan ing ambu asal orang muni dan juga orang mambu tapi deng kluko tut dan itu batal asal mung puas orang batal terus nang sholatmu ngaji, ngaji pergi, ngaji orang ngaji kucruk ruku, biasanya kayak silit padung kayak puas apaan tuh apa mudus metut ini buduman goblok gue kan dia nabi jawab kapan kapan kaya-kaya anak entut metu asal gue orang mambu juga tidak bersuara orang batal sholatnya terus nak wong waswas ini wong goblok karo hukum ini wong waswas karena merdi-merdi sah tapi orang tipeki jadi ini waswas kan ngati-hatian tak amuk kan jerok-jerok kan mau nangar itu ngomong kita komakan laya juju ada amuk orang kena jerok-jerok nah perkara mau jadi kedribang gue bismillahirrahmanirrahim rampung bismillahirrahmanirrahim al-qasdu khairun wa khairul amri awsatuhu ta'ita ammuka wahdarda wahdarda anu batahu al-qasdu utawi semedengan pertengahan penal istrofi antara boros wa takdir lan ngirit pertengahan ora ora boros banget ngirit ora bakhil banget wal qasdu utawi
semedengan pertengahan penal israf antara boros wa taqwa tiri antara ngirit pangiranan diku herun yukolutin omakan opo fulanun muktasidun fulanun fulan muktasidun kang semedengan penapakotin dalam napakoh waksid nan semedengano siro melayu yora melaku alon yora waksid nan semedengano siro fimasika indam lumaku niro balik mengdubur alqasdu utai semedengan kere aja kekerean sugi aja kesugian ayu aja kayunan elek aja keboekan wakalak boek sing semedengan semedengan dari kepenak iku khairun alqasdu iku khairun lebih bagus wa khairul amri utai bagus bagus yang perkara iku awsatuha pertenganing amri khairul umur awsatuha niku khairul umur awsatuhu wa khairul amri utawi bagus bagus yang perkara iku awsatuhu pertenganing al amri huwa utai awsatuhu iku mus iku musta'arun kalimat silian isti'arah iku musta'arun silian lil khisali maring pira-pira pembagian lil khisali maring pira-pira perkara al mahmudati kang den puji aro niku nyilih aro nyilakan istaharo niku amri nyilih istaharo yastahiru istiharon bahwa mustahirun wadaka mustaharun mustahir wong kang amrih nyilih babul ariyati bab silian lil khisali maring pira-pira perkara al mahmudati kang den puji liukung iha kena tumibaning penatar pilih hukum iha deneng hani kimbali ke khisal liukung iha liukung iha kena tumibaning al khisal penatar fayil ifrati wat tafrit niki masdar dari dua mustaq ngar afrata yufritu ifraton manane banget turbah mufritah pukulan yang banget ngar tafrit farrata yufritu tafritan tafritatan tafratan tifratan niki asal kata dari farata baina tarafayil ifrati antarane baina tarafayil ifrati antarane ujung lorone ngirit matafriti tegese ngirit ngoten mawon kal judi kodene loman penal israf antarane boros wal bakhlian bakhil wasujahati lan keberanian wasujahati kelan berani penal tuhuri antara kendel wal jubni lan kecing mana ini kabeh daripada ngulati lan komus kue mani orang dia komuse undek kue. Bismillahirrahmanirrahim kal judi kodian loman penal israf antarane boros wal bukhlian bakhil wasujahati lan wani penal tuhuri antara kendel wal jubni lan kecing da'ita ammu kawadar da'anuk bataku dak ninggalo siro atta ammu ko ing jerok-jerok na perkara dak ninggalo siro atta ammu ko ing jerok-jerok na layak jua ta'amuk fi sholat fil iman fi kulise aja jerok-jerok na aja kena menen gua jadi tertipu setan malah akhirnya yang biasa-biasa aja. Bismillahirrahmanirrahim dak ninggalna sirat tahamu ko ing jerok-jerokaken ayata nat tu'a tegesa ing jerok-jerokaken wahdan jagau siro ngati-ati siro da'an ing penyakit ngati-ati nukbatahu ing musibahing da'an nukbatahu ing musibahing da'an wabadadzakalan ing dalam sawise bismillah alhamdulillah salawat salam tulis sok nang pinggir wabadadzakalan ing dalam sawise bismillah
alhamdulillah selawat salam nang arep mau Triana. Assalatu wassalamu ala nabi. Alhamdulillah niku ngarep. Nafisat dari ke jamaat Bapak dadakan nafisat dari ke jamaat Abiatun nazmin fakut waksid limun hatiki. Ini ku syairannya kayak ini ku. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak dadakan nafisat dari ke jamaat Nafisat dari ing edi duri matendar Nafisat duri ing edi-edi ning berlean. Kalimat nafisat dari iku maf'ulun dadi maf'ul muqaddamun kang den disitaken li jamaat. Kata kalimat jamaat nek diwalik qad jamaat teman-teman ngumpulaken. Apa abyatun nabi nafisat duri ing edi-edi ning kang diwalik. Sikit di maf'ul muqaddamun. Nafisat dari ing edi-edi neng berlian ditafsir nafisat dari iku maf'ulun muqaddamun maf'ul kan dendinakan li jamaat kata kalimat jamaat qad jamaat qad jamaat teman-teman ngumpulakan opo abyatun naz opo abyatun nazmin piro-piro beteng nazoman bet apa sing ngumpulaken apa abyatu nazmin pira-pira beteng bet beteng nazoman fakut mongko ngalapa sira waksit lan nejo sira limin hatiki maring pemberianing nafisat deri limin atau liman hatihi min hatihi maring pemberianing nafisat duri tafsirane li atiyatihi niku yatihi maring pemberianing nafisat duri situn utai enam wasituna lan sewidak 66 situna situn wasituna utai 66 apane sayan perkarane iku yufa niki wong Islam kudu ngerti secara total 66 masalah yang dimaafkan dalam hidup tentang bab najis. Bismillahirrahmanirrahim. Kucing digurang lebu menteke ngelangi enggak mencolot melayu tegene najis apa ora ora mbok kucing nganggir ngising ora tercelok sebab orang duwe padasan terus orang tuh serandalan memang orang dia serandal dan bagainya dan ikut tamuk jalan aja njerok-njerok perkara kucing orang tua dus nek ngising orang tua cewok nguyuk orang tua cewok lunga-lunga ya orang tua serandalan tau bisu fiora sikile lepu maring tege jelibeng kekek metu jundal tege nemboten najis tetap dimaafkan dalam hukum nah dipangan dewa kok gigu anu dan bagainya weh nampong yuk ya anak tege pirang-pirang bocah pada kemangan tege aja ngomong nembek kelebon kucing ya kujeruk kowe diwena wong tapi jangan diceritakan sejarahnya artinya kembali niku laya jua tamuk aja njerok-njerok nang perkara kucing ratu cewok oh, yang ngising ya pipis ratu cewok pecicilan ratu serandalan tuh adus biora dan bagian oh bagian melebu maring tege najis kujeruk kowe jeruk dimaafkan dalam hukum sebab li usril ikhtiraj wa umumil balwa ku alasan yang ngotan situn wa situ nautawid 66 apane sayan sesuatu ne iku yufati ngapura iku yufati maafkan opo ngan najasatia saking najiseng situn wa situ na masalah lagi sama sekali nang fakultas syariah tarbiyah ndak pernah ngutik-ngutik kayak gini akhirnya ngawur menentukan hukum tadi. Bismillahirrahmanirrahim iku yufati ngapura dimaafkan apa ngana jasad dia najiseng situn wasituna kapan ala sholati di saat sholat
maktubatan iku wajib kanat ono apa salat au fardho kifayatin ato iku fardhu kifayah au manduratan ato salat kang den nadari salat nazar akur sukses arep nazar salat tahajud arep nazar salat mutlak niku wajib dadine au manduratan ato au manduratan salat kang den dadiaken nazar au nafilatan ato salat nafilat pun begitu. Maka tidak dinajiskan, dimaafkan dalam hukum 66 perkara itu tadi. Singar diterang nangkonang buri keri wa mislu sholatian iku madani sholat ing dalam dimaafkannya dalam hukum dari najis-najis makfun nganhu nganha wa mislu sholatian iku madani maring sholat iku madani sholat kullu ibadatin utawi sekabani ibadah otok dikewali kena wa mislu sholati utawi orang kepenak dan mislu sholati wa mislu sholatilan iku madaning sholat kullu ibadatin utawi jere mubtada wajib ma'rifat itu kalau mubtada muqaddam mu khobar mu'akhar nek diwalik mubtada mu'akhar khobar muqaddam syarat ma'rifatnya jadi hilang mulai nakene isim nakiro bisa jadi mubtada bundet kok arah betul ngono ini kita ngalfian kok bismillahirrahmanirrahim wa mislu sholati wa mislu sholatilan iku ngupamani podo karo sholat kulo ibadatin uti sekabani ibadah usturi tokang den syarat akan fiha in dalam ibadah apa toharatu suci fingil karo fangil juga harus podo mudakar mu'anase tapi manakala antara fingil dengan fangil sudah mumpasil atau dimabniakan majhul maka antara fingil dan fangil bisa ora kudu sepakat mudakar mu'anase bingung maning kowe usturito fito haroh kenapa mboten usturitot ini ku sebab sudah terpisah dengan fiha bismillahirrahmanirrahim usturito kanten syaratakan fiha in dalam sholat fiha in dalam ibadah apa taharatu suci suci ngani najasa tisaki najasa ka khutbatil jum'ati kodine khutbah jum'ah wajib suci soko najis wajib suci soko hadas. Orang kaya khutbah Idul Fitri itu mboten wajib suci, orang wajib hadas, orang masalah nek hadas. Kata khutbah Jumat iku teh khutbah Jumat tawafilan tawaf pun kaya niku wasajdat tilawatilan suci tilawah. Titik. Suci nek kowe mau dimaafkannya kowe mau bila hus bila qaslin. Kelawan tanpa den pasuh. Kau yang jago ngana cecek ngujukang dower ngisi teplok nang kopiahmu buang ben anu nih gini nah tinggo mani ngga sembahyang ora perlu dicuci otomatis mboten najis kudu ngerti kowe kudu ngerti babab kaya kie ngga jadi ora istrof istik malil ma ora boros nganggo banyu apa-apa kubah apa-apa kubah alasannya apa? Kaya kisingan cecak, kisingan manuk darah, nang kene pirang-pirang darah. Sos, mari ndasmu dimaafkan dalam hukum. Nek pancen darahnya akeh, nek siji loro ndak. Alasane li umumil balwa, karena merajalelane bencana cecak yang selalu ada di atap kita. Wa usrul ihtiraz, usrul ihtiraz, angel yang reksa dari uyuk cecak. Nguyi koplukmu, ora papa, niku tegese suci tanpa dicuci. Kata lain dimaafkan dalam hukum ndok metukang silet pitik tulik pitik kangen ngising orang tuh cewok silitnya berarti kopet tok ada tanda-tanda kopet lenggo ngendok plekoto ndoknya disak gak sembayang orang apa-apa angker wong sing kecup ndok kan metukang silet pitik iya masa kan metukang silitmu metune tai angker kowe cuma tukang di pitik pitik kan orang tuh cewok ya iya orang tuh cewok bisa nyiduk cewokan dorong orang di padatan niki jenangannya tamu jerok jerok nampar korot tidak boleh wes pokoknya nduk tukang di pitik asal orang keton di belakang tembeleke ya telas dan sebagainya ini aku disak cuman ini diletak nanti gak sembahyang colong kancane gak sembahyang lah buk colong kancane anu munduk nang pinggir tanggul dangan ndoke nang lang lomae wong bebeke wong niku wae ora kena dititor. Wong niku jeneng tamu.
Ojo nyerok-nyerok 6 perkara, pirang-pirang mengko 66 masalah akan diungkap di dalam kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bila ghuslin kelan tanpa den suci, tanpa den basuh lituh roti krono suci neng lituh roti ghuslin. Itu roti kron nyucikan yang huslin, orang perlu diadusi, orang perlu dicuci. Tapi ini ala sholati bila ghuslin itu roti gisitun wasitun ayufa'an najasatiyah. Ala sholati bila ghuslin itu roti gisitun kulutima'i iza kultu fala jaroha. Terus saya warung memerang satu-satu ini baru dijelaskan bahwa ada 66 masalah bab masalah najis yang dimaafkan dalam hukum bila dibawa sholat ataupun dibawa ibadah-ibadah yang disyaratkan harus suci soko najis. Contohnya khutbah Jumat, tawaf, sujud tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Kulutimain utawi sekabening darah min adamin saking menungso aweri atau lianing adam sawung kanat podoko ono opo adima kulujamin waru akilin mu'annasun mufrodatun. Kabeh jamak dari kalimat yang tidak punya akal hukume mu'annas siji. Bismillahirrahmanirrahim. Kulut dimak yute sekabaneng biru-biru getih damun damani dimakun getih sing getih kue mumin adamin saking menungso au werioto lianing adam sabah ungkanat podoko ono opo dimak onikum min getih opo getih min bisratin saking blending-blending kukul dipajat untuk getihnya min bisratin blending-blending au min werioto saking liani bisrat. Iku idakul tu ada kena ngucap sopeng sun urfan in dalam adat umumnya palah haro jamong koran ono palah haro jamong koran dosaiku mawujud ay isma tegesaran ono dosaiku mawujud limu sahabatia maring bebarengan maring dima limu sahabatia abimu sahabah fa'ala yukailu mufa'alatan sahabah yusahibu musahabatan ke kanggone sorop tengriki ngongonekno kalimat Arab nahwu ngong ngarokapi a'i'une takjiru awakhiril kalim niku disebut ikhrab al-ikhrabu huwa takjiru awakhiril kalimi dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kutundi kemiki pala haro jamang korna dosaiku mawujud ay ismata kesorna dosaiku mawujud bimu sahabat dia kelawan bebarengan dima halal ibadah di saat ibadah li anak jinsat dami kertemen setiap jenis yang getih iku yuta taraku ilaikil afu iku yata taraku berlaku kelaku ilaihi maring dam jinsud dam opo al-afu pemaafan bayakohu al-qalilu minhu fi mahalil musamahati lima sakatil ikhtirat bayakohu mongkotimu fi opo al-qalilu berkorkorkan sidik minhu saking dam saking getih tumimu fi mahalil musamahati ana ing panggonan kang den murahaken. Alasan lima sakotil ikhtiro sikrono angin yang ngerekso nganda saking dima ini kau ngarep nganda saking dima artinya ngetan getih penting-penting baik diprotot atau mujud dewek dimaafkan dalam hukum getih apapun saja asal niku sidik niku dimaafkan dalam hukum ngerti lho. Sidik yang getih dimaafkan dalam hukum karena aslinya getih niku najis.
La rahman rahim akhara jang kejabu bikoli kelampang indikan musonep ila kultu ma ila kata iya zakaturat. Wakhara jang kejabu bikoli kelampang indikan musonep ila kultu adikan yang ucap sopeng sun. Ma ing perkara ila kasurat adikan yang akeh apa dima. Ila kasurat adikan yang akeh apa dima ketika akeh. Maka fala yufah mongkara dimaafkan opongan hudima nek akeh ora dimaafkan dalam hukum kepletikan darah tengklambimu dimaafkan dalam hukum asal sitik atau ya, cilik niku dimaafkan dalam hukum tapi nek akeh fala yufah mongkara dimaafkan opongan hudima ketik yang banyak oh salah nganhaw fala yufa mongkoratin maafkan opongan hadima illa idha kanat kecoba dikalane ono illa idha kanat kecoba dikalane ono opo timah timah niku jama'i damun damun tamani timahun beberapa darah illa idha kanat kecoba dikalane ono opo timah oneku minapsi saking pribadi neng bong fafiha mongko iku indalam timah minapsihi tafsilun utai pemberincian yati kang bakal tekom buri apa tafsilut watu rofulan bisa dan ngerteni apa al-killah tu sitikeng darah wal kasroturan hakeng darah bil adat iklan adat umume famaya kongo atala tohu fi haliman artinya ngetan darah yang keluar dari diri pribadimu apabila itu sitik maka dimaafkan dalam hukum nek akeh tidak bisa dimaafkan dalam hukum min nafsihi fabi tafsilun yati wa tu'ruf al qillatu wal kasratu bil hajati bama yaqu wa talatu bama mangko te perkara yaqu kang tumibo apa talatu gupak bi kelawan ma guder pater talatu kaliban ing dalam kaprae itu pun bisa dimaafkan dalam hukum wa ya surulan ternyata angel opal ikhtirajo ngreksongan husaking ma yaqu wa talatu atalatu anu saking mak ya kau pakolilun mongko iku hukume kolil pakolil mongko iku hukume cidik wa mau te perkara jadakang tambah apa mak dari kolil iku fakasiru nakeh hukume li ana aslan afiq lo teman setengah asin yang pemaafan iku innama asbatna asbatna guli ta'adzuril ikhtiraj li ana aslan afiq lo teman setengah asin yang pemaafan dimaafkannya dalam hukum iku innama asbatna angin pertine netepaken sapa ingsun ho ing ma ho ing al aslu ho ing aslu al afu ho ing aslu afwi alasane li ta'adzuril ikhtiraj krana angeleng reksa nganhu saking dam nganhu saking getih payatruku aidan fil farqi yatruku nangkene manane beda maning Pak Yatruku mongko dadi angel Yatruku ae yata azaru Payat payat pao tutup Yatruku Payat tatarroku Tafa ala tatarroku yata tarroku Yata tarroku niko wanduwar yata tarroku Pala yata tarroku Pala yata tarroku Tatarroku yata tarroku Tatarroku Tafa ala yata fa'alu tatarraka ya tatarraku fa ya tatarraku mongko dadi angel aidan padha perkara nika wonder ikhtiraj aidan padha perkara tatarruk ilal afu nika lur ya kena bil farqin dalam bedakan bil farqin dalam bedane penal qolili bil farqin dalam beda bedane penal qoli antara sitik wal kase akeh ilahi maring dam wakila karepe ngeten mau ketik sing citik sinang awakmu atau nang kelambimu dimaafkan secara hukum standar definisi citik sepira akeh sepira citik niku adat adat umum ketik setitik itu diarani akeh apa citik uga ya citik lan adat bismillahirrahmanirrahim ana sing ditung karo ukuran ana sing ditung penelaka kateri wakilan den omaken opal kasiru utai darah akeh ikuma darah ikuma sesuatu teks darah balago kang tumeka apa ma haddan ing batas ya haru kang nampak
ya lalu kang nampak apa mak balau hadan lin nadi kate wong kang deleng min wiri ta'amudin saking tanpa ngenangan wa imahin lan mikir-mikir kuwi apa kuwi nang klambimu kan kerjane tamun tamul atawa tamul atawa im'an kuwi apa abang-abang nang klambimu sithik lha niku sithik ngerake kowe kenang gedhe apa kowe klambimu lha niku akeh sithik niku manakala delemokan yang delemok dan delemikan yang darah yang dipertanyakan oleh orang kuwi abang-abang apa berarti sithik niku niku sing men kowe tak amunin saking tanpa ngenangan wa imahin lan awak imanin lan mikir-mikir wakilan dan omakan apa anahu teman setunya al-kathir iku ma darah dam zadakang tambah apa ma nganit alat dinari ngatasi satu dinar ukuran iki bunderan dinar wakilan dan omakan apa anahu teman setunya kathir iku kodrul kafi ukuran sepek-kepek demblak sampai yang kepek-kepek iku darahnya akeh darah akeh senang lambi faso idam mongko sak pemunggah sandure sepek-kepek wakilan dan omakan apa mazada alih wakilan dan omakan apa kasir dia namam langsung ngarepe ya kena wakilan dan omakan apa ma darah zadakan tambah apa ma ngalih ingatnya al-kafu apa kepek wakilan dan omakan apa nahu teman setunya al-kasir ikut dirhamu ukuran sedirham al-bigholiyu kang bongso bigol carakannya bengkol kue duit bengkol gue ngeroki pasarepe bigol pasang kita mau ke sepunggah wa awakilan teno makan opo ma jadah alih ma perkoro jadah kang tambah opo ma ngalih ngatase oke ngetan wakilan teno makan opal kafir ma jada balik kemarin kafir atau wakilan dan omakan opo ma jada alaih ote kafir iku ma darah jada kang tambah opo ma ngalaihi ngatasi dirham al bighali oke teman ukuran-ukuran wakilan dan omakan opo ma jada ala zarfi ote kafir iku ma darah zadakan tambah opo mangala dufri ngatasi kuku sepetilan kuku niku cilik kalau lebih dari itu sakeh wa yustasna lanten kecualikan minha saking dima minha saking biru-biru darah opo ma sesuatu saya tikang bakal tekomburi opo ma fikolihin dalam pangan dikaneng musonep lakarro afita amal sirra hikmatihi wa fil bayani siwa kalbin li ghalzatihi lakarro afita ru'af atau ri'af lakarro afita amal sirra hikmatihi wa fil bayani siwa kalbin li ghalzatihi lak ora dimaafkan dalam hukum karo api kaya dene mimisen tak amal angen-angen sira sira angen-angen sira sira hikmatihi ing rasane hikmah ing ruaf ruaf niku kan hikmah ing mbuang darah kotor angger wong wadon buang darah kotor ngetih dengan head anggar wong lanang buang darah kotor dengan mimisen hikmahnya enggak buang darah kotor tak amal sirah hikmat ini wabil bayan yang kesebutin dalam kitab al-bayan siwal kalbi kecuali asu siwa kalbin kecuali asu awkin jirin atau jalan pamalan hayawan tawala dagang metu opo makmin huma saking kalep lan khinjir amin akadima atau saking salah si jeneng kalep lan khinjir maka fala yufa mokorak ora bisa dimaafkan opo ngansaiin sesuatu minhu saking kalep alasannya liya ghaldatihi karena aboteng najiseng kalep mukulato
Jadi yang dimaksud darah yang bisa dimaafkan dalam hukum niku kecuali darah asu baru darah celeng, darah wedhus, darah binatang apa sing nyepret nang klambimu nek sidik dimaafkan dalam hukum karepe ngoten, nek akeh tidak bisa dimaafkan hukum. Lah pemaafan darah karena faktor sidik itu dikecualikan kecuali darah asu lan darah celeng, arpo sidik tetap niku najis mukholat tidak bisa dimaafkan dalam hukum. Alasane liokal zati krono aboteng najiseng asu aegolazi najasati tegese aboteng najiseng kaleb aboteng najiseng kaleb wabedete mati edan nafuhu zakaru. Terusane ndi zakaru wada jala fakistam man bidam atihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wapit titimatilan iku kesebutin dalam kitab titimah. Wapit titimatilan iku kesebutin dalam kitab-kitab titimah. Aidon pada bekara apa mencolok tapuri ya pas kok cik. Ya ghalatihi ay ghalati rolas telapak ay ghalati najasatihi aboteng najiseng kalep wafit titimati lan iku kesebut ing dalam kitab titimah aidon pojabai karo albayan dengan kalimat albayan apa nana ngarep karena kitab Al-Bayan urung ana keterangan Al-Bayan wujud aidon pada perkara siwa kalbin bon nahwuhu utai sepadaning istisna balik nang ngonten mawon nahwuhu nahwahu ing sepadaning nahwuhu utawi seumpamaning istisna pengecualian. Istisna pengecualian Zakaru menyebutkan sapa ulama fafiyah mokoikuin dalam titimah fafiyah mokoikuin dalam titimah itlakul kauli utai mutlaka keneng kaul pendapat biwujubil wusli kelawan wajib biwujubil wasli kelawan wajib yang den kumbah atau dibasuh minta mihi saking darah yang kalep wasarokalan menjelaskan ait bihi kelawan wujubil ghusli aidon podo bekara itlakul kaul aidon podo bekara itlakul kaul sapa sing ngendika sapa sing menjelaskan sapa seko seh Nasrul Muqaddasi seh Nasrul Muqaddas fil maksudi in dalam kitab al maksud wada utai mengkona-mengkona siwal kalbi pengecualian wada utawi istisna sing artinya siwal kalbi pengecualian ayil istisna utai pengecualian almat guru kang widen tutur iku jaliun pertelo aywati kondekete jelas pertelo Pakis daman bidum adi pakis mokom mandak nasira daman ing getih bidumu adi kelawan ilueng kaleb pahami. Saya terangkan kembali sidikeng darah yang ada di tubuh kita pakaian kita itu dimaafkan dalam hukum kecuali darahnya anjing dan celeng atau anak yang salah si jenis asulan celeng itu tidak bisa dimaafkan dalam hukum kudu dicuci bon. Wakis daman bidung mati maka madakna sira maring bentuking wujuding asu
apa saja yang keluar dari tubuh asu itu hukumnya juga najis mukhalato, kaya ilere, kaya keringete. Artinya keringet sitik yang asu tidak bisa dimaafkan dalam hukum. Ilu yang sitik yang asu nang tubuh klambi kita tidak bisa dimaafkan dalam hukum. Keterangannya demikian. Kiasan krono ngiasakan, kiasan krono kias aulawian kang bongso aulawi. Kias aulawi. Aikul tegese ngucap wa aikul, aikul kamala yuka. Aikul tegese ngucap wa siro. Kama kau tine perkara layu fakang ora bisa ten ampuni ten ngapurani apa manganil kau lini saking darah sitik mintam mintam ngigi saking ilueng kaleb wa uru gigilan keringeteng kaleb keringeteng kaleb walaupun sitik ora bisa dimaklumi ora bisa dimaafkan sitik yang iluh asu nang klambilan bahkan kita ora bisa dimaafkan. Pakolilu damigi aula, pakolilu dami mangkote sitikeng dameng kalep asu, iku aula lebih nemen, tutuli utama, iku lebih nemen ing dalam hukume dibanding ilu, edit tumu, karena utai ilu wal orku lan keringat, iku mima saking perkoro, layas tak ilu kang ora ngalih warna. Mimah saking perkara layas takhidu kang orang alih warna apa mak wa inna mayar soku angin pesnya rembes rembesan wa inna mayar soku angin pesnya rembes apa uruk keringat raskan kelawan rembesan bahwa tohirun nek itu keringete binatang suci niku suci keringat pedus, keringat kebo, keringat jaran, keringatmu kowe juga hayawan kok. Al insanu hayawanu natik, menungsa adalah binatang sing nganggo katok. Niki keterangane, apa saja yang keluar dari tubuh manusia kecuali uyuh dan tai, niki bab lain. Niki lagi bab masalah getih, getih sing sitik dimaafkan dalam hukum kecuali getih asu sitik. Waki selamat dakon siro apa yang keluar dari tubuh asu keringeteh melu najis ilere liure atau bagaimana ini apa ini air matanya juga najis maka air mata asu keringet asu walaupun sidik tidak bisa dimaafkan dalam hukum. Dari itu bisa menyimpulkan mafhum keterangan bahwa keringeteng seluruh binatang kecuali keringat asulan celeng maka hukume najis. Kenapa hukume suci? Keringat wedhus suci, keringatmu suci. Iluwe wedhus sing kenangi suci, ilumu suci. Gimana kan? Matan. Nek anjing apa panen najis kabeh? Bismillahirrahmanirrahim. Faqalinu dami aula iditam wal arqumi ma la yastahilu wa innama yarsahu. Aras han bahwa tohirun mil hayawan bahwa mongko utawi bahwa mongko ini ku kabeh roskan ya kena bahwa mongko te roskan rembesan apa yang keluar dari tubuh binatang iku tohirun suci minal hayawan saking saking hayawan tohirin kang suci nek asu tetap najis bikila vitami melengkan dam bikila vitami melengkan darah. Pertama dari 66 bahwa sitikeng getih dimaafkan dalam hukum yang ada di pakan dan badan kita. Kesimpulan hukum ngoten. Kecuali sitikeng getih asu. Wes. Tambahan kedua, apa yang keluar dari tubuh asu kecuali getih kaya dene keringat nan ilu niku pun najis mughalladzah. Kalau selainnya asu, keringat atau ilu, niku hukume suci. Keringat jaran, keringat wedhus, ilu jaran, ilu wedhus, niku suci, mboten najis. Damu dama milih minha
waladzi taraku bimodi'il fasdi walbagi bihur bihur hatihi damudamam mili minha waladzi taraku bimodi'il fasdi walbagi bihur hatihi damudamam mili utawi ketieng piro-piro wudun damudama mili utai ketieng piro-piro wudun minha saking dima berapa getih min dima itegese saking piro-piro getih almarkuroti kang widen sebut nang dhuwur waladilan dam mufrad taroku kang podo ninggalaken sapa wong akeh ing dam bimadil pasti ana ing panggonan ing cantuk cutat dicedot darah dan apa yang tertinggal nanggon bekas sedotan darah itu dimaafkan dalam hukum karepe ngoten bimadil pasti ana ing panggonan ing cantuk kok baru ketemu ya wal bagi utawi iku setengah saking damal gur wal bagi utawi sekeri-keri ini bekur hati kelawan lukaneng fasdu abi jarhi tegese lukaneng fasdu aduh yang kobar ketemu saya ulang lagi ma'udhi ma'udama mili minha lan kita ngeriku ketemu ding ma'udama mili utawi ma'udama mili damu ya Allah damu dama mili utai ketieng bira-bira wudun iku minha angkono tadi ini dong iku minha termasuk dima ay minat dima itu kesaking bira-bira ketia almaskuri kami dan sebut nang dhuwur dimaafkan dalam hukum darah bekas wudun sing mecah asal keluar dari tubuhmu tapi darah wong ya tidak dimaafkan waladhi juga darah taroku yang dibiarkan dari bekas cantukan itu pun dimaafkan dalam hukum di bawah sholat tidak masalah walbagi bikur hatihi walbagi te perkorokan tertinggal orang nahu tahu wal bakilan perdarah kang tertinggal bikur hati kang ono ing luka neng pong hai bijur hati tegese ono ing tatu neng pong so kue tatu mentu getie nah terus kue wudu asal niku tertinggal maunya dilapi dijaini kok metuman yang rembes itu dimaafkan dalam hukum darah yang ada di luka tertinggalnya darah yang ada di luka ataupun yang ada di cantukan ngekop itu dimaafkan dalam hukum ma'ul kuruhim ma'ul kuruhim al jadri toharohu ini gue terus ya toharohu wa inta ghayyaron najisu liri hatihi ma'ul kuruhi utawi banyu neng tatu tatu anak banyu neng tadi mangal judari sartane plenting-plenting neng kukul di blokotot anak banyu neng tadi najis apa ora mahal juduri atau judari bidomil jim mafat kidal mahal judari sartane penting-penting lapal judar bidomil jim iklan dedo majime wafat kidali lanten pas kadale almumal hati kang kosong soko titik dal wabi fat hati gima wabi fat ki gima lan kelawan fat kain jim lan dal ikuto haru banyu neng luka yang itu belum berubah kecuali mampu baseng dan itu najis banyu neng luka dimaafkan dalam hukum malah keporo dianggap suci iku toharo lan iku iku toharo iku toharo menganggap suci hu ing kabeh hu ing dam
ing dam gede wudin gede blenting-blenting dianggap suci sapa analawi iku ta'ara mensucikan menilai suci hu ing dam gede sapa nawawi Imam Nawawi kiasan kerong nyasakan ngalal orki ngatasi keringat wa khalafalan menentang khilaf hu ing Imam Nawawi sapa rafingi Imam Rafingi fanat jasa moko menajiskan sapa Imam Rafingi hu ing dam gede kiasan kerong madakan ngalal sodid ngatasi sodid niku nanah campur gede ngalal sodid ngatasi nanah campur gede cara wong kuno sodid niku nanah bukan dipadakan ngalah sodidi ngantasnya nanah campur ketih wal mazhabu tekaul kang den pilih iku al awalu kaul yang pertama artinya ini masuk jadwal 66 ketih yang napa niku wudun ketih bekas cantuk kop terus ketih apa itu banyu sing metu saka tatu niku kabeh kuwi hukume suci atau kata lain dimaafkan dalam hukum boten napa-napa. Adapun Imam Rafi'i menentang dengan pendapat itu. Dari Imam Rafi'i adalah najis banat jasahu kiasan ala sodid. Adapun antara yang menajiskan dengan yang tidak di sini dikomentari terakhir wal madhabu taikaul kang den pilih iku al awalu kaul yang pertama artinya bahwa dimaafkan dalam hukum ataupun itu dianggap suci. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.